Kadang aku lungguh iki ya merenung cah. Kelingan zaman biyen pas sekolah zaman SMP. Aku iki disangoni mung kadang 2000, kadang 3000. Lek sampama sanguku 3000, berarti sing 2000 iku dienggo numpak angkot. Dadi jajanku 1000. Lek sampama sanguku 2000, dadi aku nang sekolah gak jajan cah. Aku ya ora ngersula, aku ya ora nyalahne wong tuaku toh ya keadaan kaya ngono. Aku ya tetep bersyukur sik iso sekolah. Dan sewaktu-waktu aku pernah cah, karena aku kan neng omah kan karo mbahku, terus ibuku wong tua aku kan kerja neng luar kota, jadi aku mulai sekolah kuwi luwe utangku arep mangane gak ono eneke sego dengi. Akhirnya aku nyambel kalau segoku tak piuri uyah kuwi wis jan nikmat, syukur alhamdulillah cah. Kadang aku yo lek ngene iki yo kadang lungguh kelingan biyen yo kadang iso wedi, kadang yo arep nangis cah. Tapi alhamdulillah yo saiki yo lek mangan yo iso keturutan cah. Lek mangan tempe, mangan tahu, mangan iwak, alhamdulillah keturutan. Kanggo cacah yo tetep semangat, tetep berjuang. Ojo nyerah karo keadaan. Aku bersyukur dilahirne neng wong ora duwe, dadi aku pengen suatu saat bisa merubah hidupku lan keadaanku. Tetap semangat pejuang rupiah, tetap semangat pejuang keluarga.